Jangan lupa semuanya tonton, like, dan share di Asik TV. Satu hari tak bertemu. Iki tempatnya. Iki ada jalan pintas dewe. Maksudnya? Jalan pintas keluar. Set. Iki dewek nanggen arep ngapa, Mbak? Hah? Arep ngapa gue nanggen? Dia kan lagi kekurangan iki. Iki perlu digandai kan. Iki ora apik. Cuma uang tua ngeyel. Aduh, hah? Ya jangan. Loh. Paling kok simbah apa di tengok ya. Ditiru. Oke. Nggak orang kok malah fatal. Kok bisa-bisa kayak agak ngejengkel nyuruh sampean. Aduh simbah. Mana kudu kusuk. Oke. Wis menjing-jing. Sek Mbak. Lah, iki dek nanggen gone sapa? Kon penistaane Ki Aji Kusumo. Penistaan, petilasan. petilasan. Oh. Amet sih. Sek Apa nih? Lah iki tok. Lah iki wit cilik kae iki apa anggere apa mandine? Iki khasiat. Iki khasiate. Nek mlebu mbah kosong gawa iki ora bakalan takoni wong. Bang, Mas anu terus Mbak. Apa maneh? Oh, nyok ora tak. Uyuk iki. Nyok kunyuk mbek kethek. Ah, kowe iki. Amet 1000 ya, 2000 Mbak. Iki 2000 tolong. Lah sosok kurang. Apa ini? Sila. Anu cibah ya. Oke, anu cibah. Kula ana apa-apa ya. Nah, pokoke sing husnul khotimah, oke. Tapi ana apa-apa sama senang. Oh, santai. Pokoknya tidak salah. Aku ya, tak riti yang Ki, ngapurone nyong ora nggak kopi. Padahal duit butuh kopi ya. Ngapurone. Kalau ingin bahagia, togel jangan kau kenal. Kalau ingin bahagia, tinggalkan togel. Hoya. Togel jangan ditinggalkan. Lu. Not Simba. Apa sih, Mbak? Kok jengkel gini? Iki mosrek mbak ora apik iki mosrek. Mosrek ukuran carry, ukuran apa? Urusan carry. Sempene tiap duit akeh. Ora Gue kamar suci. Oh, lalu sih bang, awas kowe lho. Wis lalu sih bang. Wis bali lagi. Oh. Tabui sebab. Bah, leng. Ayo, Bah. Nyok nek ngatasi dek ora bisa iki kudune ganggon sapa.
Gamung Sopi. Gamung Sopi ini wing di penjara gara-gara nih nyolong wedhus perawan. Oh, gawa menganu iki ngejemblung. Tapi nyong semabuk perang sih. Engko nyong salen set sibah tak talani nang kandang wedhus. Wis ayo wah gamung jemblung iki. Nah, gue ceritane blong. Ya Allah Gusti. Kowe barang kaya gelem-geleme metu nah. Lek nyong kan anu si benyong ngertina dijak mengendi ngono sih ya. Oh, set. You don't make me. Judon Indro. Double kill. Set. Ganteng loh. Sampean sapa? Assalamualaikum. Sampean sapa? Sampean sapa iki? Tak nyurupi wong tuwa iki sampean sapa? Sampean iki sapa? Hah? Ngomong sapa sampean sapa jenenge? Iki ki umayo, sampean sapa jenenge? Ngaku. Ki Aji Kusuma, mangku bawang limo wudo. Apa? Ki Aji Kusuma, mangku bawang limo wudo. berarti sakti. Sing nyuruh bebe wis ki sing gelar. Duh, sagoen karo. Mbah iki gawe nyong jengkel wong iki. Ngapa jengkel ngapa? Simbahe ngapa? Jaluk nomor tapi ora meneh kopi. Lah terus? Nyong pengen joki. Sajoki. Iki ditonton tanggane kok rame mrene. Wes. Tabui mana tabui? Abdi tenan ya. Udah kepengen guyu. Jarek ki, jenenge ki kuwi nek jogete gagah ngene lho. Wah, iki ngene ki apa? Iki sing lagi terhot. Tiktokan. Wes, saiki sampean metu. Wegah kopi dingin. Ayo jaluk kopi pokoke. Tak wene kopi tapi kudu lunga ya. Kudu metu. Ayo kudu tapi ngerti wong ngocok nang ya. Kepriye maksudnya? Wis tuwa sing dijaluk kowe. Kita punya kopi anyar ki. Ora iki ana racune apa ora lho. Dungane iki ora bakal doyan setan demit ora bakal dolet. Setan ora doyan, demit ora dolet. Panas kowe. Panas ora? Berarti yang karo kowe iki wis bingung. Acting lah. Ngapusi. Ngapusi kan lagi. Udah gitu kan Lagi syuting dong acting. Wah, mandi. Krimi. Udah. Iki pra. Ini boleh mah. Mari pra. Yo, kan nyoba lagi sembur. Apa yo nyebur kok sini? Nyebur nggak mata batin soalnya nyebur mata batin. Pustaka ini yo. Apa ora? Pustaka ini. Nyamuk jangan tutup nyamuk. Wes tantang nyong kowe jeneng sapa kowe ya? Ngubungi tak disuntik. Ora wedi, nyong wedine karo Gusti Allah tok ngerti pur sampean. Kowe gurung ngerti kowe. Min, nyong ora ngatasi iki. Ora ngatasi. Ki mending kuwi Pak Ustaz Maimun iki kudu. Lah iki ne, engko mlayu.
Kayak mau bareng dendeni gitar kayak anak paling dong. Ayo jujur ditanya. Tabui Mas. Wes tunggu encok kok encok. Mano tra, mano. Jaluk bojo sampean pedang tahu iki. Kok tekan ngomong kamu. Piye iki setane jenenge? Setane. Jenenge wae iku suwo. Kita harus begini. Taksi kaku. Kita tangannya kaku kayak batu nih. Kaku kayak batu. Aku patung sama kamu coba. Aja. Hah? Musuh. Kau gimana? Kesel mencari Guru, maimu. Ayo, Ustaz aja. Ya. Sawas sama dia di sini. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti. Astagfirullah. Nang apa iki? Nang apa iki di pondok yang ini ya Allah Gusti. Yang pun apa semua ya Allah. Hanya mau lagi jaluk nomor. Kayak ini kok kayak ini dong nang rene. Astagfirullahaladzim. Ya Allah yang tobat ya Allah. Ya Allah yang tobat ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah tobatan nasuha. Terima kasih telah menonton video guliran ini. Buat sedulur semua, jangan lupa subscribe, tekan tombol jempol, tulis di kolom komen, dan share. Nantikan video Mbah Bolong selanjutnya. Maaf.